bro telah menemukan bak bumi apa? Kok iso ngono? Se balene. Loh. Iki sulapan toh? Kok iso ngene? Kan kudune meh board slide toh, tapi kok iso mlebu nang nggon kene iki lho, Bos. Kok iso ngene iki piye carane? Loh, awalnya kan 50-50 to mau, terus board slide terus kok iso mlebu iki piye iki? Iki carane piye iki? Quantum tunneling apa iki? Sing iso mendeskripsikan sapa cah quantum tunneling iki apa iki lho? Iki lho. Kok iso ngene lho, Bos? Kamu nanya? Quantum tunneling apa toh? Mudeng aku. Mau mandi tapi malah ambil piring termasuk bak bumi bukan? Bang, kalau bak bumi ngelaporinya kemana ya? Bos. Yang game kan iso dilaporke nanggon apa developer atau server atau apapun itulah. Layan bak bumi apa ya? Itu bukan bug tapi emang patah skinya. Ora bos, kita tonton neh iki. Ndimo? Sik balene. Sok awal. Yo ayo Mas, gendeng Mas. Kasak-kasan Mas. Lagi. Loh, kok iso masuk nang kene ora patah bos? Loh diangkat we nyantol kok. Ki apa to cah?